wabarakatuh. Ibu bapak jamaah maos maulid ingkang dipunmulyakaken Allah, monggo sami syukur wonten ngarsane Gusti Allah. Dalu menika awit ridho lan rahmatipun kula panjenengan sami saged rawuh mriki kanthi sehat insyaallah boten kirang setunggal punapa kita ekrolaken kanthi maos andhalah sesarengan monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Menawi kula jenengan sami niki mengenang sejarah, mengenai kula panjenengan sami ngitung-ngitung nikmat, ngitung-ngitung jasanipun Kanjeng Nabi, Nabi kula panjenengan sami luar biasa boten saged ngitung. Kula panjenengan sami boten saged ngitung. Zaman Kanjeng Nabi tasih gesang, tasih dereng nyebaraken agami Islam, tasih zaman jahiliyah. Niku nak wonten piyantun putri lairan, kok sing dilairke niku cewek utawi putri, niku langsung dipejahi. Sebab rata-rata zaman jahiliyah riyin niku nak wonten piyantun setri nglairke kok putrane niku putri cewek dipejahi. Sebab rumangsa nak piyantun putri niku ora iso dadi penerus sing sae, jak perang yo kalahan ngoten jare. Utawa sok jare piyantun riyin niku nak gadhahi putra, nek gadhahi lairan lare niku cewek, niku rumangsane bakal rekoso. Mandang Kanjeng Nabi niku rawuh ngajarne agama Islam, kedudukan antara kakung lan putri niku dadi padha terhormati. Ngoten. Niki sebab jasanipun Kanjeng Nabi. Mila nak kula jenengan sami niku bunga sebab laire Kanjeng Nabi niku sampun sak trepe ngoten lho. Jadi bungae kula jenengan sami niki sampun sak trepe, rumaos remen, rumaos bingang sebab wontenipun Kanjeng Nabi kula jenengan sami kenal kalian ingkang sae, kenal ingkang ajaranipun Allah Subhanahu wa taala. Nalikanipun dereng Kanjeng Nabi dereng lair, dereng dakwahaken Islam, kathah para piyantun zaman riyin niku sing disembah boten Gusti Allah, ngoten lho. Sing disembah niku patung. Ngoten. Enten sing disembah niku patung, watu, wit gedhe, sanes-sanesipun. Mandang Kanjeng Nabi niki lair ten ngalam donya, dadi utusanipun Gusti Allah ngajaraken Islam. Kula jenengan sami niki kenal kalih Gusti Allah. Mila sampun sak trepe bunga ngenang jasanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Muhammad. Nalikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dereng nyebaraken agami, dereng nyebaraken dereng beto Islam, kula jenengan sami mboten kenal sing jenenge wudu. Piye carane wudu mboten kenal, pripun carane salat mboten ngerti. Pripun caranipun kula jenengan sami ngibadah niku dereng ngerti. Mandang Kanjeng Nabi niku rawuh beto ajaran Islam, kula jenengan sami ngerti carane wudu, ngerti carane salat, ngerti carane maos Al-Qur'an, ngerti tumindak kesaenan. Mila sampun sak trepe nek kula jenengan sami niku bingung sebab lairipun Kanjeng Nabi. Nalikanipun Kanjeng Nabi dereng miaraken ngajaraken agami, dereng ngerti kok bocah niku bekti kalih tiyang sepuh, dereng ngerti.
dereng ngerti kok bocah niku bekti sungkem kalih tiyang sepuh niku dereng ngerti. Mandang Kanjeng Nabi rawuh ngajaraken agami sak menika sampun do ngertos nek pancen kewajibane putra kalih tiyang sepuh niku kudu takdim, kudu hormat wonten unggah-ungguh tata krama sing kedah dilaksanakaken. Dadi ngerti halal haram, bener lan salah, dadi ngerti. Mila sampun sak trepe kula jenengan sami niki binga sebab lairipun, sebab wontenipun Kanjeng Nabi. Ngoten lho. Mila nek enten pitrangklet kowe kok seneng mrengeti maulidan, seneng bab laire Kanjeng Nabi niku sebabe apa? Nggih sebabe niku wau. Jasane Kanjeng Nabi niku luar biasa. Padha mawon kula jenengan sami niku seneng kalih laire Kanjeng Nabi niku padha karo seneng kula jenengan sami niki duwe nabi inggih menika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Muhammad. Bahkan nek kula jenengan sami niki ngertos sejarah perjuangane Kanjeng Nabi dhateng kula jenengan sami niki kula masyaallah. Dipun critakaken nalikanipun Kanjeng Nabi niku badhe seda. Nalikanipun Kanjeng Nabi niku badhe seda, dipun rawuhi malaikat Israil, malaikat ingkang dipun utus kaliyan Gusti Allah badhe nyambut nyawanipun para kawulane Gusti Allah. Niku uluk salam kalih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum wahai kekasih Allah. Kanjeng Nabi, waalaikumsalam. Anggap Kanjeng Nabi niku wahai Israil, apa sudah waktunya saya menghadap kepada Allah? Israil jawab, ya Habibullah, wahai kekasih Allah, aku diutus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama untuk silaturahmi, yang kedua adalah untuk mencabut nyawa. Ditari Kanjeng Nabi niku sebagai kekasih Allah, ditari kalih malaikat Israil. Apakah engkau sudah siap untuk menghadap Allah? Jika engkau belum siap, maka akan saya tunda. Jika engkau belum siap, maka akan kembali melapor kepada Allah bahwa kekasihmu Muhammad belum siap untuk menghadap kehadiranku. Untuk dipun ceritakan ngoten. Jawab kalih Kanjeng Nabi, aku sudah siap untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Shallu ala Muhammad. Ketika terjadi penarikan roh Kanjeng Nabi, dipun tarik alon sangat sebab Kanjeng Nabi niku Masya Allah. Kanjeng Nabi niku ditarik rohe koyok mlaku piyambak, roh niku kados mlampah piyambak saking telamaan sikil minggah. Tetapi ketika rohe Kanjeng Nabi niki dumugi ten nggen padaran, Kanjeng Nabi ngendikan, umatku ngoten niku. Tesih kalingan kalian kula jenengan sami, tesih diperjuangkan. Walaupun Kanjeng Nabi niki pun badhe seda, pun badhe wangsul dhateng ngarsanipun Gusti Allah niku, Kanjeng Nabi tesih ngoten niku, umatku. Suaranipun swantenipun Kanjeng Nabi niki kepireng kalian malaikat Jibril. Ya Habibullah, ya Nabiullah, apakah ada gerangan yang engkau gelisahkan? Apakah ada yang engkau pikirkan? Kanjeng Nabi jawab, aku durung tentrem, durung iso tenang wahai Jibril, lamun durung ngerti nasibe umatku, lamun durung ngerti jaminane Allah marang umatku. Niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sing prihatin kula jenengan sami niku. Maka sebelum rohku kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tanyakan wahai Jibril, apa jaminan yang akan diberikan kepada umatku?
akhiripun ngoten saestu Jibril niki ngadep dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sasampunipun ngadep wangsul dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Malaikat Jibril wangsul dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikanipun badhe sedo. Ngabari datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai Nabiullah, ya Habibullah, wahai kekasih Allah, ketahuilah bahwa surga nanti tidak ada yang akan masuk sebelum surga itu engkau masuki. Dari umat dari Nabi sebelum engkau, dari Nabi Adam sampai nabi-nabi selain engkau, sebelum engkau masuk ke surga, maka tidak ada yang bisa memasuki sebelum engkau memasukinya. Nabi nggih dereng puas, sebab tesih gelisah, tesih khawatir dateng kita sedaya. Ngoten. Akhiripun, wahai Jibril, saya belum puas, belum bisa tenang menghadap Allah Subhanahu wa taala ketika belum ada jaminan umatku, nasib umat sepeninggalku. Ngoten niku Kanjeng Nabi. Nikulah perhatianipun Kanjeng Nabi datang kula jenengan sami. Akhiripun malaikat Jibril ngadep malih datang Allah Subhanahu wa taala. Sasampunipun ngadep wangsul datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngabaraken, wahai Nabiullah, wahai kekasih Allah, ketahuilah bahwa nanti isi surga, isi jannah itu tidak akan dimasuki umat-umat sebelum umatmu semua masuk surga. Shallu ala Muhammad. Di umatnya Kanjeng Nabi Adam, Kanjeng Nabi Musa, Nabi Ibrahim niku dereng mlebet swarga saderengipun umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Ini perjuanganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila jenengan niku remen, jenengan niku bunga, sak bunga-bungaipun jenengan niku dereng saged males, dereng saged napa nggih, tidak sepadan dengan pengorbanan yang diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kula jenengan sami. Shallu ala Muhammad. Shallu ala Muhammad. Inilah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sak sampunipun mireng ngoten niku Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam regedeg ngoten mawon cara gambilanipun mlampah piyambak roh niki medal saking jasadipun sowan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Muhammad. Tidak sampai di situ perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ten dinten yaumul kiamat mengke, yaumul kiamah tesih diperjuangkan. Nalikanipun ten padang mahsyar niku kabeh kawulane Gusti Allah, hambanipun Gusti Allah dibangkitkan. Kahananipun masya Allah rekosone nalikanipun ten padang mahsyar niku. Srengenge dipun riwayataken srengenge dicendhekne lir kadya ming sekilan. Kawontenipun manungsa niku kempringet lir kadya banjir. Ngoten. Sebab wedine kabeh gelisah, kabeh mikirke awake dhewe. Semua ketakutan memikirkan nasibnya. Nasibe dhewe-dhewe. Akhiripun enten sing duwe gagasan wis sowan Nabi Adam wae njaluk pitulungane Nabi Adam. Enten sing nyusuwan kalian Kanjeng Nabi Adam, umat Kanjeng Nabi Adam. Wahai Adam, dengan keadaan yang begitu menakutkan ini, maka mohonkanlah kepada Allah agar diberikan pertolongan untuk yang hadir di sini. Ngoten gampangane. Akhiripun Kanjeng Nabi Adam nafsi, aku dhewe wedi sebab aku tahu gawe salah marang Allah, duweni dosa marang Allah Subhanahu wa taala. Sowan malih dateng Kanjeng Nabi Musa, nyuwun pitulungane Kanjeng Nabi Musa. Nafsi, jawabane Kanjeng Nabi Musa, aku ora iso nulungi sliramu kabeh kawulaku.
Akhiripun singkatipun cerita dipun saranaken sowan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Muhammad. Itu sowan kalian Kanjeng Nabi. Wahai kekasih Allah, engkaulah kekasih Allah, wahai ya Habibullah, mohonkanlah kepada Allah agar diberikan pertolongan. Akhiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sujud nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah meridhoi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaat dhateng umatipun. Mugi-mugi kula jenengan sami pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Muhammad. Ya Nabi alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah. Inilah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kula jenengan sami. Ten donya diperjuangke, ten akhirat mboten mandeg ten mriku. Akhiripun lewat titian sirat, jembatan yang menghubungkan antara surga dan neraka. Dipun gambaraken kados dene rikma sing dibelah sak dadi 7. Landhepe lir kadya pedang. Nah niki jembatan sirat niki. Di situ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat sing kena diparingi syafaat kali Kanjeng Nabi. Tulungi kali Kanjeng Nabi sampai akhirat ngoten niku. Mila nek enten pitangklet jenengan kok seneng do berjanjinan do napa nggih? Selawatan. Iku sampun trep wong Kanjeng Nabi perjuangane ngoten niku. Ngoten. Sampun trep, sampun pas, bahkan kurang kegembiraan kita itu. Ekspresi daripada cinta kita kepada Rasulullah ini selesai kira. Ya Nabi suaranya bener ke? Ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Boten mencekap ten mriku perjuangane Rasulullah dateng kula jenengan. Ketika pintu jannah, pintu swargane Gusti Allah dibuka, ya ketok nikmate swarga, Kanjeng Nabi niku dipersilahkan kali Allah Subhanahu wa taala mlebet sik dhewe. Sebab pancen janjine Gusti Allah mboten wonten makhluk sing pertama kali harus masuk swarga niku kajawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning Kanjeng Nabi niku tolah-toleh endi umatku. Endi umatku kudu mlebu dhisik sadurunge aku mlebu. Lho niki lho Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tenan hadis diterangke ngoten niku. Diperjuangkan sampai masuk jannahipun Allah Subhanahu wa taala, swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Shallu ala Muhammad. Akhiripun diceluk umat Kanjeng Nabi, pun ketara umat Kanjeng Nabi niku sinare sebab bekase wudu ten alam donya niki menjadi tanda, jadi tondo nek umat Kanjeng Nabi. Kabeh sing riyen-riyen nindakake salat, wudune tertib, niku raine mencorong akhirnya mlebet ten swarga kabeh. Dintaske kalih Gusti kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua dimasukkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab syafaatipun. Ketika terakhir Kanjeng Nabi niku noleh ten wingking, sepertinya umatnya sudah habis. Mboten enten napa-napa. Pun umat Kanjeng Nabi kados-kados pun dijelaskan ten hadis ngoten niku. Kados-kados pun telas. Kanjeng Nabi niku ajeng jangkah teng swarga. Ngoten enten sing nyuwun tulung-tulung ten mburi mriku, tulung kepireng swanten, tulung cara Jawane. Tulung. Iki kok ijik ana swara
Aku kenal suara iki, suara umatku. Ditoleh ten mburi ngoten niku mboten enten. Dipadosi Kanjeng Nabi ten hadis dikandikaken radi gelisah kebingungan sebab mboten ngerti sing tulung-tulung ten pundi. Akhiripun didelok ten neraka. Enten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didelok ten neraka niki. Didelok suara minta tolong ini berasal dari sebungkah. Apa nih? Sebungkah. Nek mawa niku napa basa Indonesia? Sebungkah bara areng. Sing wis ora wujud menungso tapi bersuara tulung ya Nabiullah ya Habibullah tolong aku. Akhirnya areng niki diangkat kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diusap kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah jadilah seorang manusia seperti kula jenengan sami. Ditulungi kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab ten ngalam donya pernah membaca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membekas teng atine, membekas teng tenggorokane. Inilah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila nek jenengan nek kula jenengan sami niki ngetingalke bungae, ngetingalke senenge, bahagiane sehingga direwangi setiap kelolaan panjenengan sami dalu niki ngemaos riwayat Kanjeng Nabi niki adalah satu bentuk dari balas budi kula jenengan sami dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi ya Rasul alaika ya Habib perjuanganipun Kanjeng Nabi nyelametaken kula jenengan sami niki boten terbatas ing donya tetapi sampai di akhirat. Mudah-mudahan kula jenengan sami dilebet ke swarganipun Gusti Allah sareng-sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidul awwalin wal akhirin wa radhiyallahu tabarakan bi sanati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ni'ama wa ikafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka anta kulli syai'in qadir. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha min jamil hajat wa taqdi lana biha min jamil hajat wa taqdi lana biha min jamil hajat wa tudahiruna biha min jamil syai'at wa tarfa'una indaka 'ala darajat wa tubalikna salawat wa jamil khairati wa ta'al mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma qina alaina bi sakaratil maut wa najata minan nari wa rahmah indal hisab. Allahumma barik fima khalaqta hadhil baldahi Allah. Allahumma barik fima khalaqta hadhil baldahi Allah.
Allahumma ya Ali ya Hadim salli ala sayyidina Muhammadil qadiril hadim wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wahdina wa bina siratal mustaqim wahdina wa bina siratal mustaqim wahdina wa bina siratal mustaqim ya farijal ham ya kasifal gham ya mari'um ya ghafiru wa yarham. Assalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah qattaqatil ladhi adrikni ya Rasulullah qattaqatil ladhi adrikni ya Rasulullah qattaqatil ladhi adrikni ya Rasulullah Rabbi habli minas solihin Rabbi habli minas solihin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.